wedhus apa kae? Resek-resek gubuk ning alas. Hai Besti, dina iki aku arep ngajak awak-awakmu kuwi daripada rebahan, ya kan? Bangun. Kita kali ini enggak. Nah, aku dina iki arep resik-resik gubuk gandeng to sesuk kuwi aku arep ngarit, ora aku sih. Mbokku duwe batur ngarit ning alas. Iki ngapa nek ditebang? Aku tekan ngalas kaget. Ngopo kok wit salak iki dibakar? Padahal iki emang bertahun-tahun banget iki suwe banget. Tapi yo siji sih, ora tau awoh. Dadi yo nyang bapakku ki daripada renek manfaatnya dibakar wae. Tapi eman-eman mbok berapa tahun sesuk apa tahun sesuke iso awoh ngono ya. Mbak, niat ngisi suara ora to? Pertanyaannya, yo piye aku kan ngisi kayak model piye ngono lho wis ndang. Iki daily mini vlog a day in my life. A day in my life aku hari ini. Hari ini aku ngusungi rendeng. Oh yo bes, ikilah alasan kenapa rendeng dan apa iki damine iki mau dibakar. Ya karena ada damen dan rendeng yang baru. Enggak, iki emang diresiki wae bes, mbok menawa sesuk ki panenane berkah melimpah banyak sekali, gek ngasih gubuke iki ramuat, rakamot. Dadi sesuk ki ora dadak ngresiki kandang, kok kandang. Gubuk, dadi iki mau diresiki kabeh. Sekalian lah aku wis keton banget iki wet salake dibakar kakung. Dan ya wis tak bakar wae, tak ulangin lagi. Oh iya bes, nah iki gubuk sing sesuk arep dinggo ngiyup nih Mbok Sri saka Tengan kuwi diadai Mbagor dan iki disapa dengan baik dengan salah satunya ngilangi merki-merkine. Ngilangi apa jenenge cah? Sing undur-undur ya apa jenenge? Mbuh ya wis kuwi. Nah, iki aku lanjut ngapek godhong sesuk mbok menawa butuh dinggo buntel-buntel arep dinggo sangune ngalas ya kan. Nah, cukup semene wae wis, Bye.